ngupaya kanggo melani agama Islam iku kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ra kanca enggal bisa uga kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah rabbal alamin.
Anyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat panca kula mugi Allah paringi iman salabare sakarat lan terus mati nuli pandang aranipun
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Ayo kanca padha bersyukur marang Gusti kang maha luhur supaya yen kita wis ana ngalam kubur muga-muga dosa kita dipun lebur. Ayo kanca padha maca tahlil marang Gusti kang maha adil supayane yen kita dipun panggil mugi-mugi paring ana kampir. Kula niki bocah saking desa boten saged tata krama gaweyane mung tansah lunga sapa mriki namung pados kanca kula niki bocah ora duwe rana rene mung tansah padha diece sing ora seneng malah padha ngunekake nadyan nguneke ya luweh rata rasake kula niki bocah pengangguran boten saged aturan gaweyane mung tansah keluyuran mriki pados pasederekan. Boten gadah ugi namung boten sekolah gaweyane namung pura wonten sawah nanging kula kancane kathah ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami agama Islam sudahlah terang atas Jawi Gusti Pangeran Al-Pranawa wa ni'mal wakil ni'mal maula wa
Aja selawat. Iya. Inggris ya. Panas nang alun-alun yen sing ngeyup ning isor omah ayune durung kamiyum bubrah ake wong omah-omah Aku omong pate Pekalongan sing tak jaluk selendang biru. Aku omong bojo dolongan sing tak jaluk resmi Pekolo. Jalake ra kelem ngoceh, pakanono tak omenono. Yen bapakne ditampung ra oleh nanging anake wis kadung tresno. yen mas pindhot senengane ngedat yen batayat pikir segiat Pak Jawati seneng lunga ngaji yen Mbah Jono seneng golek rondo Kok ngundal apa Gunung Kidul kewatune. Durung-durung wis nyebut simpo, durung karuan dadi mantune. bengi-bengi ula sawa manuk dawa buntute pengen ngerti sing ayu mlenuk wis ana sing duwe Kuningan diputung-putung, sapa bisa matrekake. Yen kelingan atine bingung, sapa bisa golekake. ireng-ireng suwean kendhit ireng pating kelewer biyen seneng saiki sengit yen sengit aja jejer-jejer